Assalamualaikum dulur-dulur, monggo nguri-nguri budaya Jawi, nggih punika sowan dumateng para leluhur. Cikal bakal channel niki ten Kaligawe Transan Juwiring Klaten. Nggih punika badhe sowan Eyang Kyai Wahyu Sulaiman Kaligawe. Mobilnya dulur-dulur dereng pirsa makomipun Eyang Sulaiman Kaligawe, kula paring pirsa. Niki Masjid Nur Sulaiman. Niki ketinggalan bangunan saking Keraton Surakarta niki. Bila dulur-dulur mangertosi sejarahipun mengke saged di komenten kolom komentar. Nah niki gapuranipun Masjid Kaligawe. Mengke saged mlebet nitih kendaraan saged mlebet, mengke saged parkir ten mriko. Napa ten mriko. Lah niki Masjid Nur Sulaiman, makomipun Eyang Kyai Wahyu Sulaiman niko ngajenge masjid. Saged lewat mriko, parkir ten mriko. Luwih gambile. Bobile dulur-dulur badhe sowan mengke saged dipadosi ten Google Map makam Kyai Sulaiman Kaligawe. Mengaten dulur-dulur, kula lanjutke melih liwat mriki nggih. Monggo. Sejarahipun Kyai Sulaiman kula dereng mendalami. Niki kula dalam perjalanan mampir kalih sowan dumateng para leluhur, sowan dumateng Kyai Sulaiman. Niku enten tulisan 1932. Mlebet mawon. Lah kula kadek wau mriki mboten enten sing nenggo, mboten enten kuncene. Lah makomipun menika niki ketinggal bangunan Surakartonan niki. Mbok bilih dulur-dulur warga Juwiring Klaten pirsa makom ingkang ten Cungkup niki mengke saged ten kolom komen paringi pirsa kula. Niki dikancing makom Eyang sinten mboten ngertos. Niki nembe sowan dumateng Eyang Kyai Wahyu Sulaiman. Niki nganan, ngiri sebelah mriki. Makomipun Eyang Kyai Sulaiman. Saged liwat mriki. Lah menika makomipun Eyang Kyai Sulaiman Kaligawe. Sekalian. Mbok bilih dulur-dulur badhe pirsa makomipun Eyang Kyai Sulaiman mengke saged dipadosi ten Google Map makam Kyai Sulaiman. Kula ndek wau sampun suluk nyuwun donga, nyuwun edi pangestunan restu dumateng para leluhur. Menika makomipun Eyang Kyai Sulaiman. Kula dereng mendalami sejarahipun Eyang Kyai Sulaiman. Bila dulur-dulur mangertosi saged diparingi pirsa ten kolom komentar kula. Informasi saking Cikal Bakal Channel, dulur-dulur, dinten Minggu 30 Maret 2025. Nggih punika sowan dumateng Eyang Kyai Wahyu Sulaiman Kaligawe ten Desa Trasan
Juwiring, Klaten, Jawa Tengah. Mbok bilih konten Cikal Bakal Channel bermanfaat dumateng dulur-dulur Nusantara, saged di-subscribe, saged di-share, kalih di-like. Mangaten dulur-dulur informasi saking Cikal Bakal Channel. Matur nuwun.